Parian. Parian ya kayak biasa ya. Iya, alah, aku belajar kok. Endang. Parian Mulai wis to. Apa iso kowe? Yo ngentutno kowe. Nah. Ya parian paling tidak kaya ngene iki. Waya magrib budal sembayang nek lampu mati ndang sumetana mumpung jek urip ayo sing sregep pengajian insyaallah besok nek mati iso munggah suwarga amin ngono parian iku. Iya. Ayo Aku ya? iya kok Esuk-esuk mangan kasur. apa kena nyapo wong urip mangan kasur. Ayo. Mbok sing ilmiah no parian. Esuk-esuk tuku salak. Apa duwe? Gak. Lah iya, ora ndek dhuwit tuku salak nyapa. Esuk-esuk budal ngaji. Wis mari. Yo. Parian iki ya petang bait ngono lho Mas. Masalah hari iki gak iso. Wangel lek.